Saya mau udut. Kita ada di dermaga impian, Mbak. Aku pernah bagi nang konten sopo ya? Mbah. Ah ya sama nang domblong nang kamera mau. Mikirin ya. Iya, aku wis pernah ro kayaknya sing jago guru telu kok. Aku tuh. Mbak. Kan pernah ro nang konten aku tenane mau pernah gatekne harus takon sungkan. Nang YouTube atau nang Facebook? Ya pernah nang kuwi Facebook ya pernah perlu. Apa salah wong sampean maling? Ora lah, mirip kayaknya. Sampeyan lagi barang ora? Dhisik iya. Lah iya bener lah, tapi kan aku ora ngerti jenenge, aku pernah ndelok konten-kontene. Pengewe semangat. Kalau iki kerjane payah lho sampean. Heeh. Aku ro konten-konten itu. Iya masak biyen kenalin Queen Sainem Ratu Icil Jari Jawa Timur. Ora ketoro aku ayo niteni wae ini kan aku lewat kenalan karo Mbak E ngene iki kekel. Nyapa? Aku ki kalian jenenge ya walaupun kerjane lho prakoso, omahe koyo elek ya Mbak oh. Desa. Heeh, aku dadi kalian aku pas ning panti ngene ya. Heeh, omahe yo apa desa sing jaman biyen. Arang wong tek tuwek kan, wong apa bosku kan di restoran sing khas Cina wong dhisik iki lho. Masak, tapi saya wis diambil alih ponakane saiki. Wis enggak sing aku mau masak wis capek, Mbak. Iya ro aku masuk Facebook-e konten-kontennya. Saya sudah capek, sudah mau pensiun, jadi saya tidak mau jadi koki Chinese food lagi. Saya kesel loh, aku wis tau bineng panti masih ya kesel. Saya capek. Nggih masakne wong sak Hongkong kok. Sapi 300 kilo lho, Mbak. Sapi, babi 300 kilo. Tapi masake lek babi, sikil babine 150. Soalnya nek apa? Tulangi. Lek sapi kan ndak. Kayak cah Indonesia ruwono kayak mlaku ruwono kayak. Kono olahraga. Ora, cah liburan. Sing tak telumu kae. Cah papat. Mau ketoke ya kok kene foto-foto jek kok kono tak sawang. Aku iki nek cah libur dhewe ngono mesti tak ajak gabung melas ngono kan. Tapi lah aku pengen menyendiri ngono kae mau gabung. Mas yo anu enek rene lho Mbak timbang dhewe enggak aku pengen dhewe Mbak. Mengenang masa lalu Mbak aku nang kene iki. Pacarku dhisik kan di kapal gede, kapal ikan tapi sing gede. Tapi sudah meninggal. Kurang petang sasi japan. Sedih loh. Ojo tangisi kok dia enggak jadi masuk surga. Katanya gitu. Jarene kancaku ngono kuwi lek wong wis mati ditangisi enggak sido masuk surga. Kancaku mburi iki lho sing Jong yang yu Aku nangis. Aja nangis sak cemplungne segara wae kok tak leblebne nang kono sisan nek nangis. Apa nangis bareng seringe ae gawe konten. Kowe nyapa beb nangis, aku nangisi pacarku. Lah kowe nangis nyapa? Mikir 110 juta. Selagi ada jek nang kene iki dhuwit gampang dicari. Lek nang Indonesia aku sing ngenes golek dhuwit. Bukan Mbak, enggak apa-apa dimakan saja Mbak. Yuh manuke. Nindik rono goleki pacare. Manuke ndek pasangan mosok aku ora, yo ngalah. Rumah jahe. Kapan buruan piro to? Aku wis tuwek, Mbak. Wis puber kedua. Wis puber kedua kaya ngene iki. Pengine kentu wae jangkrik tenan. Aku sok ngono pos ngono jek pengen kentu ra ya. Lah aku iso lho sewengi ngetokne ping 8 iso lho. Iki lift ora? Gak. Kon lift yo isin aku omane kentangan. Gak apa-apa. Aku los, Mbak. Seneng aku antara ya kentu, Mbak. Ya di lift ora kuwi. Ora iki mek konten biasa, rekaman biasa.
Enggak live aja engko, Mbak. Cek menahan napas dulu. Kok kabut ya dino iki? Lembab. Filipin typhoon ki lho. Nganu nyapa ya? Hong Kong ki lembab tapi nekku kok garing. Enggak enek sing nelesi Jojo, telesono Jojo. Lu telepne nang kono lho, enggak teles. Ndang penrengno. Opyokno. Anu, kegandulan ning pring iki. Gandul-gandul. Ya Allah, aku sampai ngene. Aku pengen mengkokok nang ngarep mujo ngono. Kentuk ra? Ya wis sing ngajari sapa? Rasa mesem. Wonge wan 5 usra. 50. Ora penak matune loro. Lah makane kok kae lho, Papa. Nang kono lho, Mbak. Sampeyan gemoine ya lho. Gek kamismu kesrimpet. Cincingnya sik. Iya, Aku wedi lek sampean. Wis. Nang kono lho Papa penak. Nah. Aku yang nglekar nang kono kuwi kok. Wis ya, guys.